Nggih. Saurunge nembang gekne Srembek, Mas. Gekne Srembek. Aku yo moh kalah karo kono. Oh, toprakan. Iya no. Kentongane. Kentonganmu tuh. Iki Gade yo. Oh, Elisa ki apik kok Elisa. Wah, men apik kok Elisa ki. Elisa dadi ketoprak iso kok, Dik. Oh iya to, Mas. Niki tau melu toprak Lembang bolak-balik wangsit gumlar ngene. Lakone apa iki lakone? Wah, lakon iki sak-sae sak temu-temune niki. Ayo Jenengan kok. sumpah prasetyo babakan katresnan no. Aja dolanan lampu lho. Ayo wis mbok weling. Kono toprak kene ya toprak raketang disampiri melu wayang. Dan kanca-kanca warga mriki supaya ngerti nek Mas Jok Klitik Jok Kluthuk iki biyen Tukang alang-alang. Oh yo alang-alang kuwi jelas. Biyen melu ketoprak siswa Budaya Tulungagung. Nggih. Heeh. Japukanmu nek siswa biyen apa? Jaran Mas. Jaran sik ya sadurunge anu. Jaran terus ngerek kelir. Terus portir. Heeh. Terus akhirnya asongan. Lah kok mainmu kapan kuwi? Saiki. Sakit ngendong, Mas. Kuwi tutut ndasmu. Loh, aku takok sampean Aja ki sini-sini kene nggon ketoprak lho. Iki masalah kentongan iki sakral lho. Tinggi pemandu ketoprak iki ya kentongan. Iki lho sawi kentongan iki sakral mergo kentongan iki kentongan wedok. Kok iso? Wong kentongan wedok iki apa enek? Iki seneng dipaikit. Masa perkara jebebek ngono ya. Wedok. Wih nek kentongane ngececeng terus lanang ngono. Coba saya. Sa jeng isi sa. Wah. Wah, kaya Pak Kucing kali ombo. Kaya iso ngentongi. Jajal suwukno. Tuh. Ya ampun. Kudu ngerti. Kaya iso ngentongi. Kowe nek irama lomba ngono. Lho ki lho. Lah nek pengen serpek santak sesek ngono piye? Suwuk. Halah. Kaya mudeng ta kowe iki. Aduh, sirap. Aduh. Ya ampun, bisa lho sama. Suwuk. Nyapa mbok dilatih lho. Ketoprak iki lakone cium-ciuman. Apa iki lakone Haryo Penangsang ora. Oh. Kang Mas Tito Pakso durung kondur-kondur. Durung kondur-kondur. Akon kunungku kinten-kinten pitung doso taun lawase. Gundulmu. Sutradara kok nesu piye? Ngopo to? Sido paksa kok produksi ternak undur-undur. Kondur. Anu tata apa tata basane ditata. Aku mumet to sasan jalan anu iki. Jajal Dereng Durung kondur-kondur. kondur kok. pancen kagungane Kang Mas rada kendor. Saisone to Lama saisone. lagi betul apa nggih? Ya apik kolaborasi. Saisone yo. Ketoprak pemain kok Sulawesi. Iya. Wis dangu anggonku nunggu Kakang Mas Tito Pakso ono ngendi yo. Pitung sasi lawase aku ngenteni nganti gusi. Yuk monggo lagune langsung kangen lho kan. Kakang Mas Tito Pakso. Sri Tanjung. Kakang. Kepeneran. Kula kapang sanget kalih Kakang Tito Pakso. Ketoprak iki. Ketoprak Sulawesi budaya. Diajeng garwane pun Kakang diajeng Sri Tanjung. Kakang Mas. Ing papan kene pun Kakang bakal niti pirsa marang kowe. Apa iya? Ayo, suwukne aku. Nah,
kentong ketoprake tenan ya ngene iki. Dialoge ben krungu. Cetok. Ing papan kene pun Kakang bakal tiba. Ojo nganti. Nah, ndekno sik sak Bener dialog. kentong ya ngene iki. Heeh. Ojo nganti Ilustrasi. wis suwe anggonku ngepadi tumbaling praja. Mas telung plengkung gumolo telung gelung. Anu. Nanging kaya-kaya kaget sakjroning Lah kok dipancal sing kentong? Iki lho nyapa. Petrah kece. Lah wong kene ngomong lagi serius kok. Tok. Ngomong serius tok. Ben kita rame. Rame iki ora tok tak tok tok terus. Gawe aturan rumangsamu toprak larang lho iki. Kuwi ketoprak apa bakul bakso Nah. tak tok. Toprak larang kok iso mbok doli tok tak tok tok. Ketoprak iki ben suasana iki mencekam. Ora ngisin isine. Mencekam. Gusti Tanjung. Ing papan kini sakwisipun Kakang tumuju ana sak parigulan. Nek pas gambyong karo adegan kuwi apa kuwi ora sah lampune tikrip Nah, ora iso dinikmati. Nek wis padang wis padang biar ngono wae. Fokus. Angger gambyong angger roman pyok-pyok wis lampune mengame. Ora nek Ora tau bedane. ndelok son horeg sampean. Ketok nek toprak desa. Kaki. Ndak suwun kuwi kondo diajeng si Tanjung. Kang Mas itu paksa. Peteng dedet liling mangan. Ati kula kados sedih. Sedih sanget amargi Kakang menika kok Suwuk, Pak. Kados boten percaya kalih kula. Ing papan kene percaya lan ora. Nanging pawarto sing ndak tampa. Keprungono sajroning taling aku. Njur mangerteni Gusti Prabu Seladikrama wis cumondhok ana ing papan kene Diajeng Sita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki dapukane apa? Niki sinten nggih? Takonono. Niki lho Mas daleme Sida Paksa. Aku lho piyambak. Menika wayahe asok Saking operasi setia dapuk awang. Nggih, saking koperasi Dampawang menika dina Minggu wae asok. Nyun pangapunten Mas, kula lak tinggal satu wangsulan mbok saged diperpanjang Mas. Apa tumen toprake nek tagihan bang plecit barang iki lho. Ora ngerti saya mugi akeh anggota sing utang yo. Wah ngawur. Ayo tenanan kono, dadekke apa ngono lho Mas. Kowe dadekke mban ae, mban. Wong kadung serius Elisa kadung nata. Angger mban. Kluthuk. Diajeng Nggih Kakang Mas. ing papan kene ndak suwun kandha bloko. Ing kepara nyata kabeh nayakaning praja. Wis mangerteni yen kowe tumindak sinisian tuwet sedeng marang Gusti Prabu Seladikrama. Dos pundi? Tumindak nopo? Kowe wis tumindak sedeng Tumindak sedeng. iya Kalih sinten? marang Gusti Prabu Seladikrama. Kula mboten tumindak sedeng kalian Gusti Prabu Silo. Hati kromo. Selo mangkleng. Silo Adikromo. Mboten kula mboten tumindak sedeng Kakang Mas. Namung panjenengan ingkang kula tresnani. Kula menika nggih tanglet kalian biyong emban kemawon. Menawi panjenengan boten percaya kalih kula. Sakabeng kandhamu kaya-kaya goroh ana ing sak pangarepanku Jinanjungi. Banjur kowe njaluk pitulungan marang Biyong Ban. Kula mboten goroh piyong. Piyong tulung andano piyong mengaturke nek aku ki ora tumindak sedeng. Omongno. Wonten apa Gusti Putri? Aku diomongin aku ki tumindak sedeng piyong. Bat- Ngomong. Batang iki golek kesempatan iki lho.
Jangkrik kancan. Biomban, Wonten dawuh Gusti Pate. kamangka sing ndak utus ngawat-ngawati. Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri ingkang garwa panjenengan. Ingkang garwa panjenengan penting mboten tumindak lepat. Nah. Nanging menapa penyebab tembak dakwa Maleka Warna. Sakit rasing manah kula Gusti Pate. Yen- Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Pramila saking menika sampun duka. Sakit rasing manah kula menawi kula menika. Yen ngancam. Nangis piye? Oh, lek MBG aku. Sedaya menika sampun kaleksanan. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng Gusti Yo- Pate. yo gini, Bu. Menawi menika sampun dawa Maleka Warna. Yo. Sampun duka ingkang garwa. Yo. Sakit rasing malah. Malah ngomong dhewe. Lah iki carane ngene ketoprak ya ora payu to, Bos. Gentenan. Aja kowe nutup-nutupi bendaramu Putri. Ayo, Ri. Terus pundi wonten dawuh menapa Kakang? Ing papan kene ra ana liya wanita sing ndak tresnani kejaba mung kowe si Tanjung. Yo kene. Kula, Kakang. Yo kene kowe tega mentala gawe wirang pun Kakang banjur kowe sinisian ana ning Taman Kaputren. Kapecahana kula menawi panjenengan boten percaya kalih kula. Piye? Kapecahana kula menawi panjenengan boten percaya kalian Yo kula. kene kowe kandha kaya mangkono. Njur kepenak pangucapmu, njur kowe njaluk ndak pateni. Si Tanjung, Terus kurang apa anggonku lelabuh marang kowe. Yo kene mbok gawe cacat penggalihku. menawi panjenengan boten percaya kalian kula niku boten tumindak sedeng saestu. Menawi panjenengan boten percaya monggo mangpecahana kula, pecahana kula. Entuk neh. Sampun nyun pecah Gusti Putri. Mbane sarang gedhi. Nanging kula pitungkasih menawi panjenengan mejahi dhateng kula, menawi mangke ludira kula. Ah, apa sing cetha to? Menawi lho tunggu. Menawi ludira kula mangke anggono bacem. Anggono bacem berarti kula sedeng. Ananging menawi ludira kula anggono wangi Aku tak WA ya. berarti kula boten tumindak sedeng Kakang Mas. Si Tanjung. Ing papan kene kowe kandha yen lu dirapat. Pati matane picek kok. Panggunge keciliken. Mulane melu maksud gumelar. Sing panggung ombo. Ing papan kene kowe kandha yen lu diramu anggondo amis ateges kowe tumindak sedeng. Cek. Sabanjure kowe kandha yen lu diramu anggondo arum utawa wangi kowe ora tumindak sedeng. Leres. Si Tanjung. Ing papan kene sumpah prasetyaku gondeli tresnamu nanging kowe gawe wirang pun Kakang. Aku pamit mati yo piyo. Aku pamit mati yo piyo. Oh, apa kuwi? Kowe wanita sing banget tak tresnani. Ing papan kini kowe duwe pitungkas. Yen lu diramang gondo aroma teges kowe ora tumindak sing. Si Tanjung. Pas padakno sing ndak aduh Oh, kerisnya macet. kesalahan teknis. Papan kini lho delengen apa sing ndak gowo si Tanjung. Pak polisi. Ndangau. Ndangau. Aduh. Dan. Yang.
Sepisan maneh ndak weni pangapura ya Diajeng. Iya. Kowe kondo blokku. Kowe tumindak sedeng apa ora? Oh, boten. Kowe tumindak Boten. Jes. Oh. Disawang pemaine. Malah delok. Padha ditanggapi ndelok. Jes. Jadi ekspresinya itu terpegang antagonisnya. Si Tanjung. Ing papan kene ndak wenehi wektu kanggo kondo nglunturke kabeh kalau putamu. Kowe tumindak sedeng ora? Saestu kula boten tumindak Piye? sedeng Kakang Mas kula. Kowe ora tumindak sedeng. Kowe nek. Ayo. Ayo. Kula menika boten tumindak sedeng. Ayo. Urung wayahe. Tampune sik padang. Ayo. Iki sinyale api-api. Kowe aja sembrono. Baik. Aduh. Iya. Kai, Panjenengan boten percaya kalih kula. kowe kondo bloko bae. Yo, Malah kaya keblendes truk. ayo le. Indosiar iki. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kini si Tanjung. Waspadano. Aku ora bakal cikilan yen kowe tumekaning bakti si Tanjung. Masa sindene kena setur. Emban gitu. Pemban ayo. Yo kene mbok tangisi bendaramu putri. Panjenengan sampun tega kenging karo piyambak. Yo kene aku ora tega. Gusti Putri menika mboten tumindak lepat nang Apa kowe mangerteni? Kula tanpa saksi. Apa kowe mangerteni? Ya rek pas cangkeme. Kula menika tanpa saksi wonten dalam kepatihan Gusti Pati. Yo kene yen mangerteni kedaden kaya mangkene Gustimu putri ora mbok imutke. King menapa kula ngemutaken mboten kedaden kula namung ngemutaken dumateng panjenengan Gusti Pati. Gusti Putri. Aya. Lumahno ben pas. Ayo minggir. Sumingkir. Kaki. Iya ya, Cok. Yo gini kowe lirak-lirik. Pancen mataku ngene iki kok. Ora sengit nyawang rupam. Ayo. Diajeng si Tanjung. Wonten dawuh. Nyapa to? Iki lho. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhang Diajeng si Tanjung. Selek. Yen kowe kondolo diramu anggondo wangi. Ateges kowe ora tumindak sedeng Diajeng si Tanjung. Biyung ban minangka seksi ning papan kini. Iya. Kowe sing bisa nyekseni Biyung ban iki. Ro aku enek ngene. Sound effect. Backsound seng. Kene iki buat iki. Seng. Sound effect. Diajeng si Tanjung. Yo gini ora nggondo arum. Sakwise ndak delok saka dhuwur. Saya mudhun ora nggondo arum e. Entarno tanggale ngelak mambu dhewe. Seng. Beluh. Oke. Beluh. Kayak TikTok. Beluh. Diajeng si Tanjung. Waduh. Ora. Aduh. Waduh. Ora diajeng si Tanjung. Ora.
Ora. Langsung mulai. Neng ndi? Aku tak golek liyane lho. Dadi si Tanjung. Yo kene lho dirawang tuh arum dia. Kados pundi Gusti Paten? Lutur-lutur. Kados pundi kahananipun Gusti Putri? Klatuk aku mateni garwa. Anggono menapa lutiranipun Gusti Putri? Duh. Kaya duwe kalumputan sing gedhe. Aku mateni garwaku. Si Tanjung. Yo kene lho diramu. Anggon wangi. Kula sampun matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika tidak lepat. Nanging menapa tetep pendang percaya Paten goblok. Kiajeng. Ojo kesusu. Kowe Kula nikah. sampun ngemotaken dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika boten tidak sedeng. Nanging menapa tetep percaya Paten goblok. Yo Bang. Kata kau, Piye piye. utang duit utang bondo sarbondo. Sing kok Sarane penyensawan merjaya Gusti Putri ingkang sangat tresnani saged jalan mati saking tangan kula. Tuh. Oh. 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 Oh, slow. Kita enek sing urung mati. Tuh. Kowe tik. Kowe. Sek. Sekop. Tak ketikin dase. Das. Pak Git, Piye, Cok? mboten wonten tinane bendera kula kekalih menika tumeka mati. Menawi panjenengan mboten ngendongi ketoprak ing dalu menika. Kekalih menika bendera kang sangat kula tresnani. Gara-gara jenengan ngentong kekarone sampun tumekaning pati. Menawi saking menika saged mboten saged panjenengan mati saking tangan kula. Kabeh wis mati. Banjur kunapa aku urip ning alam donya dhewe tinimbang aku urip dhewe. Luwih bejo aku mati. Urung ngene lho. Bulan lho. Weh, ketuprake rampung. Lah. Wis tangi sa. Wes to. Wong ketoprak kok omonge waki. Ngenteki jam. Ketoprak kakek ngomong. Aku timbang kalah karo nyeme-nyeme ora ya. Mangsane sak. Iki ketoke awakmu wis Apik ketoprak apik sok ben diangkat dadi anggota rol wedok Wangsit Gumelar. Ini ngerti sih. kok bar iki terus nusul toprak kono. Iya. Ngono. Yang Wis ora kentong. sampean ki yo ngono kok ora Lah, piye? nyawang pemaine piye ngono. Salah ki dibenerke. Sok reja-rejaning jaman nek nggon geti ambune wangi jenengke Banyuwangi. Heeh. Ora terus ngono kuwi. Ya sesuk meneh. Sesuk meneh piye tanggapane karo kono mek bengi iki yo. Oh iya, sesuk. Sesuk dhewe neh. Oh, sesuk engko karo Yuda ding ya. Ora ae. Karo Pak karo Kok engko bengi iki mesti dikompo. Kok bengi karo mondol lah. Mbak Elisa. Yeah. Request